Wahanti sekawan Dr. Widowati pun boten asing malih nyarengi para sobat kula JB. Sampun tinarbuka kalian marak suwanipun sekawan Catur Widowati hanyarengi agih marak kula suwan wonten ing leladan ledok Desa Winong nggih tinimbalan baraya agung pengenipun Bapak Trimo dalasan Ibu Rumi alhamdulillah dinten ing kak kebak berkah lan barokah nggih sepisan malih ngaturaken wilujeng dalu sugeng binara Bapak Kepala Desa seluruh jajaran saking perangkat Desa Winong penyanyipun Bapak Kasun Ledok nembah nuwun sampun waring palilai jin dumateng kula sakonco sesarengan kalian campur sari Tulung Agung JBI ya, luar biasa malam hari ini kempal manunggal paring dungulan pangestu anginipun ingkang ngamung gatihan tepi darmaning asesepuh ngunduh putra kekalih mantu. Alhamdulillah, pripun pawartosipun sing sisih wetan dulur-dulur ngedok Winong
ingkang wonten ngajeng kula tamu-tamu alhamdulillah ning mboten nyono mboten ngira kula nggih. Soale siang pun tindak wonten mriki ning dalu sir lokil mepe wonten daleme Pak Trimo malih. Dunging panuwun. Nggih, nanging dalu kalenggan kula marak suwan kalian para musisi pradonga sing bagus-bagus. Saking campur sari Tulung Agung JB Hai yang mangke atur sunggoto pangalipur tetembangan lagu minangka pangunjung pakurmatan kula sakonco nggih miyak sepining sasana widowati ingkang badhe jumeneng atur sunggoto pangalipur mijil saking kelahiran kita Tulung Agung pun boten asing malih gandes luwes yuk migarani monggo diajeng dia Agustina sesarengan kalian JB Hai Ha yang bagus ya. Sangat bagus sekali. Weh lujeng dalu tia. Piye kabare wong ayu. Alhamdulillah saya. Ya dimana-mana ketemu karo Pak E ya. Nggih. Oh iya. Dimanapun dan kapanpun. Ya Mas Inung. Engko mampir mahku wae. Kanca-kanca saking JB wae. Mas Anggi tenang. Iya. Marak suwan wonten ladan ngledok Desa Winong. Ngledok Winong. Ya, kali biasa. Dawir. Kali Dawir. Kali Dawir. Ya betul. Tinimbalan pendingane pun Baryo Agung Bapak Trimo. Bapak Trimo. Alhamdulillah. Tamune wah kathah sanget Wong Ayu. Kathah sanget. Juru rewang sing lenggah wonten sisih wetan ngantos sing pojokan. Wah, ngantos sing wonten ngajeng. Alhamdulillah. Sedayanipun paring berkalan donga pangestu. Akhiripun ana tepi darmane ngasesebut dalu kalenggah. Mpun dipun rantu-rantu pinten-pinten wulan pinten-pinten dinten kok ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini wow hajatipun apa? Ngunduh mantu wong ayu. Ngunduh mantu. Kita juga tidak lupa sekali lagi mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Hidup baru. Ya, bagi yang sedang berbahagia. Dan mudah-mudahan dungomu piye wong ayu. Dongaku semoga sakinah mawadah warohmah. Amin. Amin, amin. Barokah nggih Mbak, Mas. Amin. Ya. Manten anyar ki seneng lho ya. Seneng. Seneng banget. Sopo sing ora demen dadi manten anyar? Neng aja bolak-balik dadi manten anyar pengono wae ya. Tembange wong ayu diaturke jumbu kalian ginayu sebut yang katipun setiap penyanyi pun Baryo Agung Bapak Trimo hang rawakan konco-konco JBI campur serinya Tulung Agung sing paling jos monggo monggo niki mangke wonten ingkang nyanyi teng mriki asal nggih Pak Bu sedaya mawon. Heeh. Sesarengan JB ya. Monggo Mas Par. Wah, wayang
Buat tembalaku sudah ya ayah. Satu iya. Tembang lumian wong ayu. Nggih. Okay. Nyarengi kadang-kadang jebi wae. Okay. Campur sari pun boten nasing ngamalih. Kula ngagung yang punya sing kagungan Mas Jebi. Mas ya, Jebi luar biasa. Laras. Malam hari ini hadir di Ngeledok Winong Kalidawir. Lewatnya sini wong ayu. Lewatnya sebelah kanan Mbak ya. Nyebrang ini ya. Saya kembali dulu ya. Terima kasih kepada Wendong Ayu sesarengan kalian JB campur sarinya Tudung Agung. Oke, katempirawu Wong Ayu. Enggih sepisan malih minangkani saya ing panjenengan Ibu Paryo Agung Bapak Trimo sepisan malih ngaturake kangge panuwun awipun ing telu kalenggahan sampun kebak wonten cangkang dipotero Pagung. Paring berkalan dungo pangestu ingkang saya alhamdulillah. Katembe rawuh kaca-kaca nem-neman nggih sugeng dalu sedayanipun nyuwun kursi. Wah. Nggih. Mbok pilih mangke kados padatan ingkang sampun kula percados pilih marak sawan wonten ing Ledok Winong Kalidawir kata pamatri budaya ingkang remen kalian gending-gending. Mangke mbok pilih paring berkah dono sawanten wonten panggung. Mangke insyaallah mangke oke, kalau semangga akan mangke sakit konfirmasi kali kulo, sakit matur kali kulo neng yo, termasuk tonggo-tonggo saking Ledok Winong Kalidawir, oke enggak langgah waktu alhamdulillah, oke, nembah nuwun. Setunggal widawati sampun marak sowanatur panglipur dalu kalanggan wonten ing ingkang lali, bugi kelir saking kita Tulung Agung malih. Wes pokoke sing setunggal menika pun mboten nasing malih diajeng wawa. Yuk wawa, monggo ngaturke panglipur kadang-kadang Ngeledok Winong Kalidawir Tulung Agung. Dangu mboten pagi Mbak Wawa. Oke to. Pripun kabare? Alhamdulillah. Wah, saya gendruk-gendruk rumang saku. Nggih to. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah marak wonten ning Ledok, sowan ning Ledok ya. Pepanggen wonten ning wilayah Ledok Winong Kalidawir. Winong Kalidawir. Kathah pamatri budaya sing rawuh para tamu Mbak. Ya luar biasa. Nggih. Alhamdulillah. Wah ngajeng lepet nonton ngajeng mawon pun paes tamu nih Pak Trimo Jan Banyumili. Banyumili nggih. Nggih. Sama itu acara nih ngunduh mantu ingkang putra kekalih Mas Ali Musdofa kalian Kusumaning Ayu diajeng Rizky Rahmawati. Yo kudune ndedonga kok ya. Ndungakne kudune iya. Nggih mugi-mugi ndungakne. Bahagia selalu, bahagia ye. Selalu jadi ya. Pasangan yang ya. Sakinah mawaddah warahmah barokah. Doa kita di panggung itu merupakan mudah-mudahan dikabulkan doa yang terbaik. Amin. Semuanya artis apa mana MC ini dungane katsuri mang upapi kabeh. Oh ngono. Sing gak ono sing ngono belas. Jadi wis mewakili. Ya, betul. Wis sumanggake tembange jumbuh kalian marak sowang JB wonten ning Ledok Winong Kalidawir. Nggih. Konfirmasi karo kendaku, oh iya, Mbah Nuwun, yo, nggih. Nggih, sama niko kalian ngerantos pamundutan nggih. Nggih, insyaallah mangke wonten, kula percados kata sangat pamatri budaya ingkang wonten ning Ledok Winong Kalidawir sing gadhe suwanten sing jos kok. Wis to tenang wae, nggih. Nggih, tenang ae Mbak Wawa, wis. Monggo kanca-kanca saking JBI monggo JBI
Trisno lahir batin jumbuh kalian yang sedang berbahagia. Betul sekali. Trisno kudu timbangi wong ayu ya. Kudu lahir ono batine, batine tercukupi lahirnya apa maneh kudu tercukupi. Alhamdulillah. Lah iya iya ta. Badet ge. Sesarakan JPI, monggo Mbak Lawan, tinggarap sak jose wahe. Jumbo kalian marak suwane JB tetus kelangenan poro dulur-dulur ledok winong janim pun pungsal wasul tinimbal wonteng ledok nggih alhamdulillah Pak Trimo nimbali malih nggih kalian JBI iki nganti gangsal catur Widowati pun mangke ingkang badhe sugeta pangalipur mbok pilih mangke ing bengkang badhe ngersakaken tembangan Mbak Wawa kados patatane ingkang sampun pilih kula marak wonten ing ledok. Makai kalau sumangga akan
Neng biasanya nek wis rada anget titik ngono ya. Biasanya season siang kedua, nggih. Season siang kedua. Lembah nuwun Mbak Wawa aprutnya Indonesia. Ingkang sampun atur sugeng pangalibur dalu kalangan nyarangi kula sakonco. Alhamdulillah nggih. Kula jeneng dalu para tamu Kang meja nomor setunggal. Iki wah, apakah ini tidak wonten mriki? Mriko nggih, sinten sing nenggani mriko? Mangke bar niki terus bawa mriko. Wah, nggih nggih nggih. Kang Marsum wilujeng dalu, Mbak Murdani, Mbak Waija wilujeng dalu sugeng pinarak, Mbak Nuwur awepun, kanca-kanca ing meja nomor setunggal meranggen ya, sugeng dalu kanca-kanca meranggen. Sak wingkingipun wah Kang Siti nggih rawuh. Nggih Kang Mariti matur nuwun awepun. Kata sangat Pak Menteri Budaya ingkang rawuh, dulur ngedok winong ingkang langgar wonten ing ngajeng sisih wetan. Dene pun juru rewang matur nuwun ingkang langgar wonten sisih wetan. So ngajeng tasik wonten nggih sing kosong kursi ini monggo. Makai caket kali kulo sakonco, makai mbok pilih putar kebagian lagu makai protes kali kulo. Aiki JB, ai campur sari tulung agung monggo kanti marak suwanipun. Aiki diajeng Willy Bago Widowati Indonesia pun boten nasing malih wonten ing leladan Winong Kalidawir kados dalu kalangan nyaregi suwanipun JB monggo kanca-kanca. Kilo wilujeng dalu wong ayu. Alhamdulillah panggih malih kalan kula. Alhamdulillah nggih. Dinten ingkang kerbak berkah nggih marak sowan wonten ladang ledok nggih. Jane kula mboten nyono mboten kira Mbak Bili. Lah mepe parane kok ngene Pak Trimo meneh iki. Satu lokasi. Nggih satu lokasi. Ning siang kula mau sampun wonten mriki soalé. Wong siang penuh wonten mriki. Lah kok dalu kula tingali lho sir loke gede Pak Trimo. Wih malah sekeco. Soalnya dalam kula ki celak lek mriki 15 menit sampun tuku. 15 menit. Oh iya. Nggih mriko kali kanca-kanca diabani tang budal. Soalnya wonten tamu niku ora di telat kula rawuh kula. Tadi monggo suka mari suka marak suwan kalian JBH monggo Mbak Willy. Nggih. Nyuwune napa-napa nyumanggake nggih. Saya saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak yang sudah menjawab salam saya. Salam saja. Ditungakno wae wis muga-muga sing jawab salami pokoke pokoke mendapat satu kesehatan lahir batin jeng bagus. Amin. Ya, sehat walafiat ya. Sing diutang dang lunas. Amin. Sing urung oleh jodoh ndak oleh jodoh. Sing wis oleh jodoh ngopeni bojone dhewe-dhewe. Lah, aja sampe ngelirik bojone kan. Pengen aja sampe. Sampean? Ora, mek nyawang aman aman aman. Sing penting mulih go cete dihapus aman. Oke. Okay. Panggah aman iki ya, panggah aman. Oke. Bareng JP. Monggo diajeng Willy, monggo. Thank you.
wontenan sidodadi Angge sambung wanci dalu. Wah, temuning katresnan mung wayah tengah wengi. Tengah wengi. Oh, ya ngono ya Pak Willy. Temuning katresnan mung wayah tengah wengi. Iki karo Yoga ya. Ka kanca-kanca. Yoga. Ora ya, Yoga. MC ora ya. Wah, MC ya ora. Ora. Ya. Mendah poyo. Mari juga dalu kalenggan sebisan malih katolakan uli cikrawu sugeng pinarak para tamu ingkang katebih rawuh Pak Tawiran wonten Pak Madimat nggih pripun pawartosipun nggih sae nggih sehat nggih amin oke dalu kalenggan sekuyung kan suara sakita retal musikal nggih sang operator perboten asing malih Cak Mat matur nuwun pinten-pinten dalu nyarengi panjenengan nyarengi kula. Moga-moga tansah diparingi kesehatan, ya. Ora usah kuntar-kuntur, dalane angel kok ngidul. Iki duking panuwun sedayanipun para tamu. Iki kejawi saking menika juru lati kakawis wonten. Iki nyarengi kula Pak Sumaji. Lujung dalu kula siang pun diwah digarap karo Pak Sumaji kok nang kene nggih. Iki Pak Sumani kani wilujeng dalu. Maka mbok pilih ngesahkan tembangan, maka saged matur kalih kula nggih. Sesarengan kalian CB
Hai, nggih, ingkang marak telu kalengan marak wonten ing laladan redhok Desa Winok. Artisnya tulung agung lagu-lagu nyandang dut udah dinanti panjenengan semuanya. Konco-konco ngledok Winong kali Dawir. Ada apa? Mila Edole. Siap. Wong ayu. Gus Wing gak ketemu karo panjenengan dangulo ya Wong Ayu. Mas Sawantoro, kita berpisah beberapa bulan, tahun ya. Makanya aku sampai mlebu ning kene mong iki koyo tau weruh aku. Ning pancen yo jarang ketemu. Matur nuwun, terima kasih. Alhamdulillah malam hari ini aku kok wedi karo kostummu to. Aku kok nggon-nggonku ning endi aku nggo. Yuk di sini aja gak apa-apa. Ya ya ya. Luar biasa malam ini lagu-lagu pundang itu sudah dinanti Bapak Ibu. Konco nom-noman dari Meranggen ada, pokoknya dari Ngledok, dari Winong, dari Jingkring, Pakis, Rejok, kumpul jadi satu jadi malam satu ini ya. Ya, terima kasih semuanya. Malam hari ini sing baken, sing bagu, hanyang guyong. Angin pun hamengku ganti ciptakan suasana aman tertib terkendali. Wes, kehimbauan yang jelas begitu bisa dicontoh dengan daerah-daerah lain. Yes. Jadi kalau JB hadir di Ngledok Winong Kali Dawir disambut dengan begitu jos ya. Karena juga ganti gasal catur Widowati sing boten asing malih wonten ing ladan Tulungagung. Lagu monggo Wong Ayu. Ya, kembali saya ucapkan dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ngoten to Mas disauri to yo yo, masa yo ora disauri plus to. Eh, satu teman lagu. Kembali dangdut, monggo. Cibi. Allah tangis kangen
Tulung Agung Jee. Yang juga jarang ketemu dengan saya. Jarang nyanyi juga. Oke, tidak jadi masalah. Yang jelas sudah bergabung dengan tidur-tidur yang ada di Kledo Winong Ali Tawir. Juga pandemen Pak Menteri Budoyo sesarengan kalian CBI ya. CBI. Luar biasa. Berulang kali CBI sudah dihadirkan di kawasan Kledo Winong Ali Tawir. Ucapan terima kasih luar terima biasa. Terima kasih luar biasa sekali sing ya. Sing duwi gae nggih kathah. Sing duwi gae nggih Los Oktober. Oh iya, iya, iya. Matur nuwun Bang Ayu, Pamelia, yeah, Indonesia, artis kebanggaan yang sudah tak asing lagi, yang juga suaranya juga begitu bagus untuk malam ini ya. Oke, sepisan malih ngaturaken bijung rawuh sugeng binara Bapak Kepala Desa Winong Batejo. Matur nuwun. Selaku juga big bossnya Suara Sakita yang akan lebih rawuh sekalian ibu. Boleh cek rawuh sugeng binara nembah nuwun rawuh ibu. Oke, para tamu yang akan lebih rawuh monggo. Hati pun harapan pas sugatan ibu ini kan sampun sumatiu wonten ing ajeng. Mugiyo kanti tetembangan lagun minangka panggujubak rumatan kulo sakonco. Sesarengan kalian CBI saketo paring nuju prono yang penggalih ini pun Pak Menteri Budoyo tamu-tamu yang kan lau wonten sangat dapat pun terup agung. Tasik wonten setunggal widowati kelahiran ugi kita Tulung Agung pun boten asing malih yang satu ini bareng Tia Jeng Roro CBI. Dengan gantos busono ora ana sing ruh boten semerep ora ruh tenan ya napa titen Bu boten titen nggih boten ta boten wong benten mak niki benten niki kakake sing siang wau ya niki kakake tunggile sing siang kala wau nggih lek sing wau niku Roro niki diajeng Roro ya Riri iya wah jepre oke luar biasa regi panjenengan rezekine yo apik bali neh rene maksudku. Alhamdulillah ngono ki lho anu bagus wong iki elek wis kadung nemplok. Ya amin. Niki lek ra terus anu yo wange. Rezeki iki oleh sak pira perlu disyukuri. Nggih. Jadi alhamdulillah. Ora usah sing ngondo-ngondo sing rono sono ora usah. Sing penting mendino nyambut gawe disyukuri ngene wae. Ngoten lho nggih. Nek nggih tuku skincare. Ah iki. Ah, iki cah nono mak dek. Cah nono mak. Iya, luar biasa malam ini hadir di Kledok Winong Kali Tawir. Sing sepuh girawu, sing nom-noman girawu. Alhamdulillah, tamu ini pun tangsa banyu miling ya. Pak Batawir kan kata si anteng, Pak Mata si anteng. Lho kok sedakap? Dereng menawi. Wah, iki sing kit-kitan Pak Sumaji, iki singut-ingutan kita. Oh, ngeten. Mpun inget-ingetan, sik sabar sobat tawis.
Wilujeng dalu, Pak Lim Sekdes Winong, matur nuwun. Ikang katepi rawuh, ingin nyarengi gigi balurak lo wau. Wong ayu, wis sumanggake mombong suwan onong ledok sareng ana rejeki hae tembangi kuncuk para tamu wilujeng dalu sedayanipun. Monggo Kang Mas. Yuk digarap sak jose gawe seragenan wong ayo iki lo aroro
Judulnya apa? Ya, apa aja judulnya gimana apa ya? Kitir. Kitir Seminir. Iya. Lagunya Kitir Seminir luar biasa malam ini. Oke, sesarengan kalian GBI. Oke. Sudah satu putaran. Sudah. Setunggal tembang sampun katur. Semoga. Sudah tembang alipur wonton dalu kalenggahan. Mereka wonton setunggal selatan yang kanglo tampi wong ayu. Oh, ngata. Oke. Dipun maus nge, Mbah Kuno. Mereka ngeresakan tembangipun Rondo Banyuwangi. Rondo Banyuwangi. Yeah. Semoga niki Bapak. Sing mundut mau dulur kula saking Jirak. Kak Jirak ini kemudian? Jirak Pakis, itu termasuk kilen ini termasuk Jirak Tanggung Barat. Ya ya. Wonten nggih. Monggo, ingkang kalau mau ngeresakan tembangipun Rondo Banyuwangi. Pripun wonten apa mboten? Niki sinten ingkang mau modal lagu? Yeah. Ya. Monggo, Bapak. Minggah panggung. Semoga. Nggih. Niki dipersiapkan. Ya, paring ya disepoti sesek mangaju. Oh iya. Aja munggah dhisik, biro tok semangat titik kana pas cah. Kanca monggo. JB, wae. Kene-kene wong bagus. Celak karo Pak e kene. Tenang kok ya. Dalu Kang Mas. Jugang dalu, Mbak. Ya Allah, jenengan kok ganteng men to? Kaya sogok tunteng ya, Mbak. Mboten sampe ati lho, Mas jenengan. Nggih. Namanya siapa tadi? Mas Rio. Mas Rio. Kepanjangannya siapa? Rio Mbako. Mbako to, Mas? Heeh. Wah, wow. Bakul wedhus. Nggih. Berarti sampean anu no, sahabat ngarit no. Nggih, Mbak. Pancane Mas Yun ya berarti. Wong nggih saking pundi Winong niku, nemu ngambel ya. Asli. Oh iya. Nggih, lagunya tadi Rondo Banyuwangi, Mbak. Ya udah, monggo Mas dipun pinangkan nggih. Oh, ndak ditayep nih. Mboten. Nggih. Nyuwun dikoplo, Mas. Heeh. Ampi iki ya. Ya ya. Siapa lagi? Siapa Mbak? Mas Riko, Mas Riko. Borak kamu. Ya. Andeng-andeng ono gulu Ane ayu Sopoto janganmu Banyuwangi bokok gedhi tancang buka ati Tresno Rondo Banyuwangi Ngetian Rondo aku suci Meriku aku berani
ayu mane mara ati yang sinawang koyo mito dari adeng adeng ono gulu ane ayu sopo to janganmu. Terima kasih Mbak E. Mas Rio, nah Salim, geng-geng-ge. Huh? Rondo Banyuwangi. Ini toh mas, ya. Apa diubut nih gunung ini nih ngomong. Ya. Roro, Rondo Banyuwangi, Banyuwangi urung didemok wong kaya tenan blas. Dereng. Blas, urung kambon opo-opo blas. Dereng, blas. Ya. Jangan segeres, buka segel ini ya. Wah ya, amin. Amin, terima kasih ya, buat Mas Rio matur ya. Matur Mas Rio. Matur nuwun rondonya Banyuwangi. Ini sampean kali tembangan ki Mbak Kuno. Terima kasih. Kula tak kembali ke Diajeng Roro. Semoga dipunlajengaken. Nggih, suka pani suka. Nggih ngaturaken wilujeng dalu ingkang kata rawuh. Nggih Pak Malik, wilujeng rawuh saking pinarak. Nggih Kang Mul, sak kanca-kanca, matur nuwun. Terima kasih dari Karang Taruna Ngredok Winong Kali Dawir. Ingkang dulu kalangan negani kulo sak konco, selain kalian GBI, oke? Kata Pak Menteri Budoyo monggo meniko sampun wanjini pun, oke? Sampun wanjini pun meniko minangkani pundutan tetembangan, pemenawi ingkang langga wonten sisiler, ingkang badi paring berkah dono sewanten lumantar kulo wonten sasono panggung, maki kulo sumanggakan, mumpung ingkang marak sopan dalu kalanggan kadang-kadang GBI campur sarinya tulung agung Pak Jugi ingkang lenggah wonten ning ajeng mugi panjenenganipun pepundhen kula Mbah Jilan wilujeng rawuh gunging panuwun berkahipun dunganipun kasuwun muga mangke purwa ngantos wasana kula sakonco marak sowan ngancani kalih kanca-kanca GB mangke saged rahayu kalih sing sami kala amin nggih dene wonten pamundutan dene wonten pamundutan. Monggo diajeng ngaturke tembangi lelagon sesarengan kalian Tia Agustina kembali untuk panjenengan. Ya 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 ya. Kasih. Je ayang. Tenang awang ayu. Nom-noman kathah sing rawuh. Je. Dari Rejo ada, dari Kuning ada. Nggih. Luar biasa malam hari ini jingkring pakai serjo ngedok jadi satu. Jadi satu. Wis. Berkumpul menjadi ya, satu. Betul. Paring dungulan pangestu ya. Pundutane juru lati kawe sore nyuwune Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Terima kasih. Nembah nuwun. Ikang sampun nggih kalau mau kula wonten ngaji pun dibisiki Jolali Lintang Asmoro nggih
yang pake Pak Sumaji, pake Gubuk Asmoro di play kembali. Wah, kali Kakung Sari, pundutane pun ngaten, pake demen gubuk-gubukan mawon. Gubuk-gubukan. Oke, monggo Lintang Asmoro rumiyin, minangkani saking konco nem-neman, ingkang wonten ngajeng, kalau sampun matur kali kula, Pak Kun mengkolek mingkah jolali Lintang Asmoro. Mbok pilih badhe duet monggo. Niki duete kali sinten. Mbok pilih badhe duet monggo. Wonten, nek mboten wonten tak nyangane dhewe wae. Dinyangi dhewe wae. Ya. Monggo. CB B B B. Lintang Asmoro monggo. Pojok sedaya kocok-kocok karang tarunang ledok wong ayu. Leres. Kang Mul, kocok-kocok matur nuwun. Kang Mul. Siang panas koratri among eleng manis yang hati asetnya aku pengen andu weni marang sang yang sulasmi I'm
spesial tembang kelompok atau kunci koro kanco karang terna dusun ledok dusun ledok kanggul kocok-kocok matur luun ya hingga sempun kempal manunggal wonten sakan tebum teropakung ya hingga kau kalih hingga kali yang rantu katus patatan yang sempun bobileh mangke badi paring berkadone suwanten mumpung marak suwan kata-kadang JPY wong ayu ya Pak Sumaji ngeresake tembangipun gubuk asmoro matur luun neko juru ladi mugi pundutane saking Kakung Sari termasuk pandemen Pak Menteri Budaya bagi ingkang marak dalu walanggahan juru ladi kawet siang antos dalu alhamdulillah Bopo Tawiran Kang Matimat iya dang tingkas kewahi mumpung sore ya oke monggo Bapak monggo gubuk asmoro oke oke Gluduk aja. Iya. Yeah. Ada satu permintaan. Iki kalau corokin ini sih cilu dia. Lek corokono kan bubuk asmoro. Iya. Yeah. Lek corokin ini onok tembung sing paling rodok enak titik-titik jenek. Onok hotelnya kerusak. Hotel kerusak. Yang iya. Hotel kok angin. Wow, hotel kerusak berarti berbunyi kerosak-kerosak gitu ya. Jelas panjen wong ayu. Nggih, monggo. Gubuk asmoro pinangkani pundutan saking Pak Sumaji. Ugi kembul pinangkani pundutan Kakung Sari nggih. Monggo gubuk asmoro digawe sak jose tiyang Agustina monggo. Tayub sekop-sekop ya. Monggo. Gubuk asmoro. Thank you.
jaga kebatulisan warno abang tonggo isi perawan seneng iku pegas moron biar ke rakyo antum tresno para pebentar tanpa ngosoy Sampun dipun pinangkani mundutan saking nggih Bapak Sumaji matur nuwun. Kalian Basari matur nuwun. Sampun kubu ke asmara digawe presi sak jose karo JBY. Matur nuwun Bang Ayu. Dia Agus Dina Mbah Nuwun. Nggih kasuwun berkahipun karena girawuh jadipun Pak Malik anggota Buser. Monggo diaturi minggah panggung cakonco saking Campursari JBY. Minggai Pak Malik Jingkarono Sasono Palanggan Tumuju Sasono Panggung saat niki Pak Yune saat meniko sepote kadu monggo kasuwun berkahipun Pak Malik Jingkarono wonten Sasono Palanggan Tumuju Sasono Panggung Sumaji nek demen karo umum. Nggih, sekedap. Wah, ah iki. Monggo, pripun Pak Malik? Sakniki napa mangke? Mangke. Oke. Monggo. Ya, diajeng Wawang. Ya. Nggih. Pripun Pak Malik tasik semoyo Pak Haji. Tasik semoyo mangke ngoten nggih. Monggo Mbak Wawang nggih. Tembangipun nyumanggake. Mas Adi saking Trenggalek Mbah Nuwun pundutane wau napa? Perawan Kalimantan. Nggih, monggo Mas Adi. Mas Adi saking Trenggalek Mas Adi. Nggih, enggak usah. Lenggah wonten sing pundi? Wau nggih. Nggih, monggo diaturi minggah napa panggung. Nggih, Mas Adi saking Trenggalek napa dhewe. Nek sen nyanyi ndang langsung nyanyi ngono ya Mas, ndak usah malu-malu. Apa Pak? Jamu apa Pak ini Pak? Jamu asam urat iki. Iya, Pak Adi matur nuwun. Saking kawasan kita Trenggalek. Wah, nggih. Wilijing dalu. Wah, nggih. Tembangipun nggih. Loh, bersama anaknya. Iya, yang nyanyi bapaknya apa anaknya ini? Dua-duanya. Kamu joget? Oh, anaknya. Loh, kenapa ini? Oh ya, sudah. Bersama Mas Sinten nih, Wau? Adi. Mas Adi, saking? Trenggalek. Oke, monggo, JBI. Suara saya kita. Ingin wangi
rasane kaya wong linglung yo. Malam ini sore juga bagus. Ya gemoy, gemoy. Gemoy, keluarga gemoy. Iya. Yeah. Ono sing jeket mau tambah siji gemoy meneh ya. Oke. Wonten pundutane kanca-kanca juru ladi sing wonten sak wetanipun panggung. Mbak Wawa. Ngersake tembangipun ninggal katresnan ya. Apa lali janjine? Lali janjine. Wah, lali janjine. Wah, dina minggu. Yeah. Dina minggu ya. Matur nuwun kanca-kanca nom-noman ingkang mangga wonten di Cewetan. Matur nuwun lali janjine ya. Nggih, alhamdulillah mangke dipun latosi Mbak Wawa.
iki sesarengan kalian GPWI mumpung marak wonten ning leladan Wedok Winong Kali Dawir dengan musisi-musisi yang gandalnya Tulungagung. Yeah. Wes kendang. Joko kabeh. Joko kabeh. Pemane sing kedram iki Joko. Joko kabeh. Iki iya. Urung enek sing payu blas iki. Ono sing pemane Mas Kidu kuwi blas. Iya iya iya. Grup kono blas. Menanem noman. Sing tuwa enggak ono ya. Dak. Dak biasane sing tuwa tikek kok ora ono iki nom-nom ya. Dipendem sing tuwek. Enggak dikek ngono maksudku. Iki napa nuwun. Ika ngersakaken kundur sepisan malih. Katonaken sugeng kundur matur kuing panuwun. Pinangkani saking keluarga Barya Agung Bapak Trimo. Kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan rawuh hantika paring dumulan pangestu ingkang sae mawon. Ya. Oke, kembangi diaturke pundutane kanca nom-noman saking Ledok Winong Kali Dawir sakake lali janjine. Monggo. Sik. Engko. Monggo, Mas. Nah, ngersakaken anu nyanyi kali kula. Iya, digawe ngene ya. Iki lho, iki lho. Sampai bawah. Sampai bawah. Terus ada wawa abrutnya Indonesia JP Ahe. Kadang-kadang ada kisah yang tersendiri. Piye, Mas? Wis kadung semayana. Semayana. Wis kadung macak meni, ya. Waktu berangkat HP-nya masih aktif. Iya. Ya. Ning lek wis teko nggone dipateni. Dipateni. Gak gara-gara tok-toke yo entek baterene. Kuwi apa to, Mas? Lali janjine. Ngono maksudku ya. Lali janjine. Tak kira ulang-ulang amun. Ya ora. Aku kok tau ngulang-ulang kali ya. Maka bajetke kok. Apa iki jane? Itu. Janjine kowe nganti yeah.
pesenan lho maksudku. Kadang ya nek repote barang moro-moro wong repot iki kan ya ndak ero. Ndak bisa. Kadang, bisa diprediksi. Kata-kata wis kadung semen ganding-ganding ndak ditekani. Iya, betul sekali. Ya mesti mutong, mesti merengut. Biasanya ngono mesti mutong, mesti merengut biasanya ya. Iya. Kayak sapa? Wah. Sing mburi kan ndak ono iki, ndak ono pokoke. Nek iki sing mburi priyang kabeh iki. Oh iya. Gampang merengut. Ya ono, ya. Nah, iki triala gotri. Anggi gak ono iki ya, gak ono iki ya. Gak ono, ya. Aman. Penggayane mek guyu. Aman, aman pokoknya aman ya. Jen-jen kawene. Pundutan saking kaca-kaca juru lati sing sebelah sebelah kanan panggung. Matur nuwun lagunya. Matur sembah nuwun. Lali janjine sesarengan kalian Cipi wae. Sampun kalih tentang apa dereng? Apa tambah malih? Napa? Dua lagu ta sudah? Dua lagu sudah. Makasih. Di malam ini cuma dua lagu nggih. Sesarengan kalian Cipi wae ingkang masih kempal manunggal. Sebisan malih gunggih manuun ingkang Bang Poko Pindan para yo agung Bapak Trimo nembang nuwun rawuhipun sedayanipun nggih mugi tansah layu kali sing sami kala nggih sesarengan nggih balurah rawuh Pak Sedes rawuh Pak Kasun nggih wong bagus prayoga nggih rawuh ini Bapak Tribudoyo ingkang wonten sang arep Bathara Pagung sebisan malih ingkang ngesaken kondur ngaturaken wilujeng kondur nembang nuwun rawuhipun pinaka cangkepipun dungo pangestu ingkang sae kanthipun suwun pengenipun Paryo Agung Bapak Trimo mugi tansah manggih rahayu kalih sing sami kala. Mbak Wili monggo monggo aturi jumeneng wong ayu nyarengi kalian JB iki lho tong gawe sepote nggih tong usah. Iya kok. Gawe kedirinan ya. Iya. Ayo. Lek kedinan kudu cengake kudu ngene ya, awas. Ayo. Mung dibecek, ora apa-apa. Kendangku karo playerku jeneng kurang ajar. Wili metu mung dibecek wae aku. Sepote tiga wis sing larang ora sing ora. Kayake yoga-yoga padha galau iki. Lah iya, kenapa? Iya. Kenapa? Kok datang sudah? Sudah? Lu mandak dalane kepenak wae kok ya, tenang ae. Ini wonten request okay. Mas Tenung. Dereng wonten wong ayu. Dereng wonten. Dalu kalanggahan karo non ditenggani karo Mbak Lurah Tejo. Mbak Lurah ingkang ya. Pundi? Big Bose Sumarasa kita lenggah jeler. Nah niko. Nggih, sing lenggah jeler kuwi sarengan kali Pak Sekdese Winong. Nggih. Ugi Pak Kasuning Ledok nggih rawuh sedayanipun. Pripun Mbak Lurah kesake temban menapa? Momong Mbak Wili. Nggih, momong karo JB wae. Monggo Mbak Wili, wah tasik telepon Mbak Lurah. Oh nggih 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 nggih. Nggih, pun Mbak Wili para sinoman biota Kang Mas. Mbak Wili wonten undutan saking kanca-kanca juru lati sing sewetan atau menyumbangkan suara emasnya sangat dipersilakan sekali. Hah? Ya, permata hati. Ada kala gaun merah. Oh iya. Oke, ada. Merdeka dulu nggih. Merdeka dulu ya. Ada ya tinggal pilih saja. Lagi. Mbak Wili ya pilih-pilih saja. Lagunya apa tadi? Iya, kali ini dikasih Lestari dulu. Lestari dulu, matur nuwun. Terima kasih ya. Oke. Kalau seandainya dikasih Lestari dulu mau sip lah ya. Oke, matur nuwun. Lagunya Lestari dulu ya Mbak Wili. Bareng-bareng JBI. JBI matur nuwun sedayanipun. Monggo. Anggi mesti gayane ngono lho mesti. Arep ngepreng sok ya Mbak Wili. Iki lho. Suara Sagita terima kasih. JBI.
sarabun lani nebdani mong bagus satu rumah sa analog sasadam yori karatiko Lestari tadi ya. Lestari. Enak ya lagu itu ya. Lagu Sek cukup di belakang tenggang. Tangannya diangkat matur nuwun sedayanipun ingkang dalu kalanggan nyarangi JBY. Nggih, monggo Mbak Wili wonten pundutan saking kanca nim-niman. Ada permintaan? Hah? Oh iya ya, sikar nanti ada Mbak Pamelia nanti yang layani ya Wang Ayu. Yeah. Tenang aja. Wis ya Mbak Wili. Anomanobong nanti Anomanobong, ada, ya. Tak kasih nanti tak kasih, tenang aja Mbak Willy ya. Mungkin sekarang juga gak apa-apa Pak Gunung. Anomanobong ya? Siap. Oke, okay. Anomanobong sekarang ya? Sekarang ya Anomanobong ya? Oke, okay. Lo Keri Dewi. Keri Dewi? Iya. Keri Dewi. Selalu permintaannya jadi nyuwun sing riyen. Iki urang Keri Dewi toh Mas? Duh, ya. Sing nyanyi? Oh iya. Pamela wo. Yang nyanyi Mbak Pamela ya. Sing gawe sayap kae to ya. Sing gawe kae buntut kae. Oh iya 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 wis. Apa ya? Ya, terima kasih ya.
Ya, Sigar ada. Permata Hati ada. Insyaallah semuanya. Bareng JB pokoknya lebih jos. Ya. Terus apa iki ya Mas? Apa Mbak Willy ada Permata Hati? Terus ada tadi lagunya Sigar ada. Yuk, wah terserah dengan Anda malam ini yang Ya. Terima kasih. Baduan. Tasik Manunggal wonten sangat diputer Pakung Bali Wismanipun Baraya Agung Bapak Trimo matur nuwun sedayanipun. Ingkang langgar wonten sisih ler nggih matur nuwun Kang Sur. Wanun mangke sak cekapipun. Nggih nenggani kula sak kanca nggih. Pak Malik ketawisun mangke nggih pun nggih wingkah panggung Pak Malik nggih. Kang Mul kanca-kanca nonoman mangke mbok pilih. Mumpung JB lho niki nggih luar biasa. Nggih wonten ning leladeng Gedok Winong Kali Dawir. Lho. Nggih. Kang Sri ya mlebu metu iki karepe. Mangga Mbak Willy pun nyemangake tembang karo katasing mundut tembangan mangke Mbak Pamelia kesaya tembange dandut mangke nggih. Wis kula manut kali panjenengan sing baken pokoke dalu kalenggahan derek nyengguyung JB wonten ning Gedok Winong Kali Dawir ya. Tinggalkan tresna sesang ing JB. Iya. JB ada suara sakita jos gadas tanpa bengis sedikit pun. Nangis sakjron ning atiku Thank you.
pacaran nanang pacaran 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 sing samboyonan. Samboyon. Enak lho ya. JBAI matur nuwun sedayanipun. Ingkang ngersakaken kuntur Mbah Lurah Sugeng Kuntur. Mbah nuwun rawuhipun. Iki dalu kalangan jaring marak suwan kula sak kanca. Pak Malik pripun? Siap. Sampun. Nggih siap nggih. Nggih. Ya kanca, monggo. JBAI ngaturke jengkare Pak Malik saking sasana Palanggan tumuju sasana panggung monggo. Gawe monggo-monggo berkahipun Pak Malik ya buser tulung agung pun boten asing Malik ya jane aku pripun sepurane Mas. Jadi melimang dino full ning Joho. Wah, wow, ngaten nggih. Jane pengen lungguh-lungguhane mau war. Kata kegiatan. Sebuti keluarga saya besar ngedok. Nggih, leres. Termasuk Pakis Mas ya. Pakis. Pemuda Pakis, selamat datang. Ya, alhamdulillah selamat. Di hatimu pasti ada kamu. Pasti. Wow, jane jelas, Pak. Ndak ngerti lek ning kono ning bulu-bulu kabeh. Coba Mas lungguh ning ngarep kono. Nggih, sisih petang. Monggo. Kanca-kanca karo Pak Ledok Winong kata sangat dikalake wae. Landelak wah, sedelak ndelik. Aku sajane jaga Mas. Pripun Pak Malik? Wong tukang mendem, bapak itu tukang mendem sajane aku ndak mendem Mas. Cuma ngikutin gitu lho. Sinten lho sing mendem boten mendem ya. Mungkin lek ndak tak kumpuli ABC ku dikira ngene nah, nah, kita sing, jaga. Sing leres saya bisa mendapatkan diri. Ya, gitu betul. Aja ya. Ya, yeah. Betul. Ini Mbak golek sitok ya lagune sitok ya. Iya, mau. Dangdut ya? Dangdut. Apa Mas? Apa lagu ini? Lagu ini apa? Lalu lagu duet Pak Malik kok ya. Okay. Yo Mbak. Yo Mbak monggo. Mbak Pak Malik. Wes wong sampean munggah rene. Gini Mbak aja. Iya. Dijam Pak Malik ya. Tenang aja. Iya. Pak Mul apa lagu ini Pak Mul? Pak Mul. Hah? Dandut ya? Dandut ya. Oke, okay, iya, monggo. Satu aja. Joget.
Membleh juga. Iya. Saya mbak panggilin mbak. Sampai nggak nggak di sawer kayak gue tak sawer ya. Tak kasih satu sewu, mau buka tak satu sewu. Berarti gak disampaikan, mau buka? Iya, mau gak? Ayo membleh. Eh cek. Bakul kayu aja cek ya. Bakul kayu. Masa kalah kan bakul ulo. Ulonnya ini kok sing pripon sih pak? Ulonnya kayak. Gih. Selamat menempuh hidup baru untuk keluarga saya Pak Trimo. Mohon maaf. Gih. Mas. Di tombol sama. Pak Juki. Mohon maaf. Monggo. Jadi ini lagu ini pun apa Pak? Lagu ini pun apa? Gala-gala, baru tuh medunin ini kempling gala, ya. Gala-gala. Aku dua lagu, sudah gak usah khawatir. Siap. Nanti sing nyawer kayak tak kasih ke sana. Yo, untuk gitu, Mas Membleh. Podok kunci teh, podok premane. Mas Membleh, monggo Mas Membleh. Lek deh bos kayu, aku bos ulo, iya deh. Nah gini kok ulonnya besi. Kini ku telah kembali, kembali padamu kasih. Setelah lama tinggalkan pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Ini masuk ke dalam apa? Rasa rindu di hati. Oh, tak ada ketiga itu segala-gala-galanya. Oh, tak ada ketiga itu segala-gala-gala-galanya. Oh, tak ada ketiga itu segala-gala-galanya. Oh, tak ada ketiga itu segala-gala-gala-galanya. Pokoknya tenang, tidak ada masalah. Ayo duduk yuk. Nanti tak kasih uang sama rekan ya. Ya. Susu, susu, da-da-da-da-da-da-da-da-da. Ku rindu gayamu ketika bercanda. Renyah tenang, renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Melulukan segenap jiwa. Rindu bagai malam kebucu. Ketika ku merahadu. Rindu bagai malam kau mengerti. Ketika ku bersedih. Ku telah kembali, kembali padamu kasih. Setelah lama tinggalkan pergi. Lama sudah ku menanti, nyapa enggak? Dekat lagi ayo. Menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Jika terkira itu segala-galanya. Rindu segala-galanya. Oh, tak
gembira, ibu segala-galanya. Oh kakak tergira, ibu segala-galanya. Kembali padamu kasih setelah lama tinggalkan pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, oh tak terkira ini segala-galanya. Oke, saya ucapkan terima kasih Mbak, saya tak sendiri saja, nanti biar Nyandaya. Terima kasih Bapakku. Oke Mas, jadi lagu kenangan satu saja. Kembalikan dia, mudah-mudahan nanti bisa kembali untuk saya ya. Lagunya dari Asep Irama. Oke Mas. Iya. Matur nuwun Pak Malik. Silakan juga enggak apa-apa Mas, monggo. Wis lolos. Satu. Dimanapun Anda berada, yang penting tenang, enggak masalah, yang penting jangan ribut. Kasihan di tuan rumah. Los. Iya toh, itu hebat. Carilah teman yang sebanyak-banyaknya, rezeki pasti banyak ya. Iya, betul. Oke. Dalam hidup
dalam cinta. Kekasih tercinta entah kemana, kini tinggal ku sendiri. Dia yang paling ku sayang, dia yang paling ku cinta. Aku mohon kembalikan padaku, kembalikan padaku. Tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup, dalam cinta. Dalam hidup, dalam
cinta. Oke, terima kasih musisi yang mendampingi. Terima kasih dekat-dekat. Mohon maaf, Mas. Ya, tiga WRP. Sulok, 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 sih. Ceritane wayang jali ing rancangan lengko diraja gede jroning projo. Ya, jukinya di bawah saja. Jukinya tetap semula saja, ya. Ya. Cinta. Stop. Ya. Kita di dalam teruk aja, okay. Ya. Kula panjenengan nang sore teruk. Izin yang resmi ada Pak Malik di sana. Nggih. Okay. Jadi saya tidak melarang Anda joget, mboten. Nggih. Okay. Tidak melarang Anda joget, mboten. Ning siji, iyalah kanan satu kiri satu, bagus. Dua-dua aja enggak apa-apa ya katanya ya. Dua-dua aja ya. Okay. Manut dari kocok-kocok Norman, karang taruna, saya siap. Kang Mul, dua-dua. Dua-dua. Tak lanjut nih lek dua-dua, nanti kalau semuanya naik panggung, ya kita tidak ingin ya menginginkan hal-hal yang kurang menguntungkan. Ijine resmi Kang Malik nunggoni awak dhewe. Ya, siap ya. Lanjut nih monggo. Yo! Thank you.
Terima kasih lagi ya. Pamela matur nuwun wong ayu. Sambil dong. Monggo duduk malih di tempat semula ya. Kembali di tempat semula ya. Yeah. Luar biasa kita hadir malam ini yang jelas saja memberikan yang terbaik hiburan. Iki Mas. Nggih. Iya. Gaun merah. Gaun merah. Ya, permata hati. Permata hati. Ya, permata hati dulu. Nggih. Oh iya, maaf. Permata hati dulu nanti di kolaborasi dengan gamelan nanti ya. Siap. Biar suasana adem, nggih. Nggih. Kalau tak gerutuk dandutan, tak gerutuk dandutan sing nom-nom iku wah iki. Iya, iya. Saya tidak merasa hormat Anda untuk pecinta joget monggo. Tapi kita di dalam terup kita harus punya ya juga kita ada di kawasan Kedok ya. Jadi tata tertib kita di panggung, tata tertib kita di dalam terup karena izin yang resmi. Kita kabeh bulu, kabeh konco, ojo sampai terjadi hal-hal yang kurang menguntungkan. Itu aja, oke. Monggo, Pamela. Lagunya ada yeah, permata hati. Monggo, konco-konco, JB, Aisyah, Jose. Dolinaku ini ingin mencangnya
sekaligus. Oke. Mboe. Kene mboe, kene mboe. Ya. Ya cerara. Aku njaluk dikawin ke Bapak karo mbok ya ora pantes. Aja. Aja. Ora anake ya. Ya. Anake. Sing penting karo kae ae. Ngono wae. Ya. Ya mbok manut, mbok manut, mbok. Ayo Mas. Thank you.
golek duit kanggo nikahan. Ya jane ana ketan sapa tak kokno aduh sibo aku wis gedhe ra ketak kae aku tekokno kae lomboke cili-cili simbok penting kawinan aku iki wis madang wedoan awar beri rapi satur mong kelingan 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 seliram warah gampang wong bebuju aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya jane jane poke moga biaya bisa Tuhan sesarengan kalian jibi wae. Nggih niki wong pembukaan saiki sinten? Oke, kanca-kanca wonten ngajeng nggih. Oh, nggih. Dijeme suasana dalu kalang ganjarangi kula sak kanca kok ya. Nggih. Mungkin ada permintaan dari Bapak apa? Sigar. Nanti mau sangoni per aku. Ya iki lho. Salon tak inggit ra iso nggowo, Mas. Sakune salon. Jujung. Oh iya. Iya. Mas Indung ada sigar Mas Indung. Kalah ya. Sigar. Kalah sigar. Sik to, sik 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 jiwae. Sik tak ya Mas. Sigar sik. Sigar dulu ya. Wah iya. Nggih. Sik sik. Iki tak unggahno Sekte Sewinong dulu ya. Wah, oh, satu lagu sik. Iya, satu lagu terus dulu ya Mas. Terus kembang rupiah pakai. Wah, iya iya. Satu lagu dulu nanti terus Pak Taslim tenang-tenang nggani kula. Engko lek tunggane saiki Bali, Pak. Yo, no, ya. Lagunya dikasih apa? Roro. Sigar ya, Mas. Ya. Sigar ya. Oke. Sigar ya. Monggo, monggo. JB. Ai.
Enggak. Ditugel. Oke, satu teman-teman lagu spesial buat Mas Fian di depan sini ya. Benar-benar CPI. Juga ada suara sakit. Thank you.
matur nuwun Roro Gajeng Roro. Dipun lajengaken nggih. Nggih, suka mari suka. Sesarengan kalian JBY nggih. Kata pemundut pembangan Setri Mula Dosi. Moga Pak Sekdes Winong, Pak Lim, yo guys seperti, iya. Ayo, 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 iya. Sekdes Winong, Pak Taslim. Mas Indu, ngerasake tajamnya cinta. Iya. Cik cik. Wow, kamu biasanya nyanyi tuh kok kayak gini loh. Marai sone ngrepek lho kok iki. Ngapunten Mas belajar ini. Manisnya cintamu hanya mau
apakah diriku padamu Tesnya Winong Kali Dawir yang hadir malam ini bareng-bareng di BWI ya. Oke, permintaannya bundutane pun saking para tamu nggih ngersake versi gagrak tayuban nggih setunggal lajengan monggo diajeng Wawa nggih leres Wawa apa Mbak Willy nggih ti oh tia nggih. Tembangnya menopo, Kang Mas Mul. Tembangnya menopo. Pak Maji, apa Pak? Pak Maji. Mboten sakit, ngapunten. Manut piye? Hah? Sik. Bobusin nelongso ada. Bujuluru ada. Sik. Tayub gendinge. Sri kapan kowe bali apa ya kena tayukne to ya. Monggo Mbak Tia Agustin monggo. Mbak Ayu. Wis penting gedinge tayub, sing penting gedinge tayub. Nggih. Sing penting gedinge tayub, nggih. Kawan merah mohon maaf. Nggih Herwin tayuban. Nggih. Monggo Tia. Monggo kaca-kaca JBW digarap gendingnya pun cuma enggak ke sing penting tayuban iya sing penting tayuban oke oke bubusin lo sobat dan sing ngewingkeng nih wangi wangi oke sekedap oke siap pripun iki tayuban Wong Ayu tayuban Ries wis gendingnya cuma enggak ke oke cuma enggak ke tayuban dulu nanti kawin kontrak ya kawin kontrak ya. Terima kasih cuma tenun semuanya apa ya ya, ya, pensikrak ngono ya. Klung-klung. Nggih, nembang nuwun, dhaenipun matur nuwun kepada nuwun. Kapan pun pamit. Yo. Moga-moga Kamas Mati, Pak Sumaji, Kamas Sumane Kani, Kang Mul, Besar Tajuk. Yo. Moga-moga yang sambur nampi sambur Pak Mul, Pak Sumaji. Iya, digaram saja sih. Moga Pak Mati Mat. Iya. Tenang Mas Awi, tenang. Iya. Oh.
Oke, Kang Mas Bul, Pak Sumaji, matur nuwun.